Semoga kita bisa meneladani, nggih, para sahabat, para ulama. Kita bisa mengamalkan empat langkah ini untuk meraih kebahagiaan dunia dan akhirat, yaitu dengan cara melatih diri dengan cara bertaubat, yang kedua muraqabah, merasa diawasi oleh Allah, yang ketiga muhasabah, senantiasa introspeksi diri, memperbaiki diri, yang keempat adalah dengan mujahadah, bersungguh-sungguh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la khawla wa la quwata illa billah. Kepada Bapak Ustadz Nur Fahruddin yang senantiasa diikuti fatwanya, para jamaah yang dihormati, para jamaah yang kami hormati. Aku yo melu-melu bahasa Indonesia to iki. Biasanya cak nguri-uri bahasa Jawa. Memang orang sekarang tuh sudah hilang bahasa Jawanya karena sabdo dari seorang bujangga sinten Jayabaya. Sok ben kuwi akhiring jaman wong Jawa ilang Jawane. Saestu sakmangke nek wong Jawa dijak omong basa Jawa bingung. Tingak-tinguk ini Jawa wong tanah Jawa sabuk wesi sampun klampah wontenipun sepur. Tanah Jawa somben kuwi pasar ilang gaungi wontenipun Alfamart Indomaret. Ya ampun saestu. Wontenipun mall ngenten nggih. Ya. Minangka pambuka ing wekdal menika monggo maos tasmiyah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kalajengaken Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo pambuka hati raditu billah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Kalajengaken juz amal ayat 82. Sajaipun ibu nek ming 5 ayat 5 ayat ora sabar njaluk sak rai. Nggih kula turuti. Sak menika ayat ingkang kaping 18. Halaman 82. Sampun pinanggih? 18 ngantos dumugi 26 sak rai. Monggo sesarengan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أي شيء خلقه؟ من نطفة خلقه وقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره، فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا. Sak rai cepet banget ibu-ibu. Alhamdulillah lancir gini. Mekaten wawasan juz amma mungkin dadosaken srana kula lan panjenengan saged nampi tausiah saking Bapak Fakhrudin. Salajengipun monggo Bapak Ustaz, kula sumanggaken wekdalipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wonten ngarsanipun para sesepuh pinisepuh ingkang tansah kula hormati, wonten ngarsanipun pengurus pengaosan Catur Al-Muttaqin Catur Panca ingkang tansah kula hormati, sedaya jamaah pengaosan kakung miwah putri ingkang kula hormati lan mugi sedaya tansah pinaringan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kita kunjukaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing enjang menika kula lan panjenengan saged sareng-sareng rawuh wonten ing acara pengaosan, senajan menika kondisi udara ingkang asrep nggih. Turene wonten kahanan napa niku istilah BMKG niku apolion napa-napa nggih, ingkang jarak matahari menika langkung tebih nggih, ingkang waune menika 90 juta kilometer, sak menika kirang langkung 152 juta kilometer. Dados jarakipun matahari langkung tebih, mila udaranipun menika asrep nggih. Menika satunggalipun tanda-tanda kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Allah menika maha kuwaos. Allah maha berkehendak. Menapa kemawon menika saged Allah tindakaken. Ajeng damel adem, ajeng damel panas, angine damel semribit sepoi-sepoi nggih, ndadosaken ngantuk nggih saged. Allah ndadosaken angin menika langkung kenceng melih dados puting beliung nggih saged. Menika sedaya nedahaken tondo-tondo kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika nikmat ingkang kathah menika monggo kita sareng-sareng syukuri kanthi lisan kita, kanthi ngucap tahmid sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat lan salam mugi tetep katur wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah datang para keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, lan dumateng sedaya kawula-kawulanipun Allah ingkang tansah istiqomah cecepengan dhateng sunnah-sunnahipun. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati lan mugi-mugi tansah pinaringan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Saben-saben muslim nggih, saben-saben muslim menika ngiyakini bilih kita menika pengin utawi nggadahi kebahagiaan wonten ing dua alam nggih. Dados kita ngiyakini bahwasanya ada kebahagiaan di dua alam. Ingkang sepindah kebahagiaan di dunia, yang kedua kebahagiaan di akhirat. Tergantung kalian diri kita anggenipun badhe didik diri kita menika dadosaken bahagia nopo sengsara, niku tergantung kalian awake dhewe-dhewe. Menawi kita menika saged mensucikan diri, membersihkan diri, nggih, mila kita badhe pikantuk kebahagiaan dunia ngantos akhirat. Sakosok wangsulipun nalika kita menika justru mengotori diri, kathah tumindak maksiat, mila kesengsaran menika ugi badhe kapatrapaken dhateng kita. Dados kebahagiaan utawi kesengsaraan menika tergantung kita anggenipun didik diri pribadi. Nggih, dados mboten tiyang sanes, ning tergantung kalian diri kita pribadi. Kados pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing Al-Qur'an surat Asy-Syam ayat 9 lan ugi ayat 10. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Temen bejo banget tumrape wong-wong kang nyucekake jiwane. Nggih, jiwane niku dipun sucikan, dipun bersihkan saking perkawis-perkawis ingkang awon. Nggih, jiwanya menika harus bersih. Niku juga diawali dari fisik utawi jasad ingkang bersih. Nggih. Dados jiwane ya resik, ragane ya resik. Nggih, ragane resik saking perkawis-perkawis ingkang najis utawi hadas. Jiwane ugi dipun resiki saking perkawis-perkawis ingkang kotor, pikiran-pikiran kotor, kathah suudzon, nggih, berprasangka buruk niki termasuk mengotori jiwa. Mila Allah ngendika qad aflaha man zakkaha, mongko temen bejo wong sing gelem ngresiki jiwane. Termasuk usaha kita inggih menika kanthi ngaos sareng-sareng, belajar bareng-bareng. Niki dalam rangka untuk membersihkan jiwa kita. Sing waunipun wonten ing dalem suntuk nggih, pikiranipun suntuk, manahipun menika mboten kantenan, kanthi tindak ngaos mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala bucal perkawis-perkawis ingkang buneki manah, buneki pikiran. Menawi wonten dalem menika nembe wonten perasaan sebel kalih ingkang wonten ing dalem nggih, kalih garwane, kalih putrane, apa meneh karo tanggane, kanthi ngaos insyaallah jiwa kita dados resik, ilang, fresh. Napa melih kita menika maos ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Menika usaha kita. Wa qad khaba man dassaha, lan temen rugi wong-wong kang padha ngotori jiwane. Rugi jiwane, rugi ragane nggih rugi. Mila saking menika seorang muslim mesti meyakini nggih, kebahagiaan niku tergantung karo awake dhewe anggone ndidik diri pribadi menika nggih. Ajeng sumpek ajeng boten niku tergantung tiang sanes napa tergantung awake dhewe? Nggih, diri sendiri nggih. Wonten tiang sanes ingkang mendolimi kita nggih, kita niku arek serik sedingklik utawa arek guyu mesem gawe seneng niku tergantung awake dhewe. Allah Subhanahu wa taala ugi ngendika wonten ing Al-Qur'an surat Al-A'raf ayat 80 dumugi 82. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samai wa la yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat wa kadzalika najzil mujrimin. Niki ngandikanipun Allah Subhanahu wa taala, innal ladzina kazzabu bi ayatina, sak temene wong-wong kang gorohake ayat-ayat ingsun nggih. Wong sing gorohake ayat-ayat ingsun, wastakbaru lan dheweke kuwi gumbedhe, menyombongkan diri terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, la tufattahu lahum abwabus sama, mongko ora bakal pisan-pisan dibukakake lawang-lawanging langit. Maksudipun rahmati Allah Subhanahu wa taala saking langit boten badhe dipun bikak tumrapipun sinten? Tiang-tiang ingkang gorohake ayat-ayati Allah lan piyambakipun menyombongkan diri. Wala yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyad, lan ora bakal dilebokake marang swargane Allah nganti nggih ana unta mlebu ana ing lubang jarum nggih. Ora bakal mlebu swarga sampai ada unta masuk ke lubang jarum. Kinten-kinten kelampah mboten, Bu? Ana unta kok mlebu ning bolongan dom. Nah, mustahil. Nggih, menika bahasa alusipun saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih, nek napa, nek basane dhewe ya jan ora mungkin, mustahil. Ora bakal mlebu swarga wong sing gorohake ayat-ayate Allah, wong sing padha sombong marang ayat-ayate Allah ora bakal mlebu swarga. Mustahil. Wa kadzalika najzil mujrimin. Nggih. Lan kaya mengkono iku Allah paring piwales marang wong-wong kang tumindak ala, tumindak jahat. Nggih. Menika dados arek bahagia, Arek sengsara menika tergantung kalian awake dhewe. Allah sampun paring pitedah. Arek nglakoni kono ora ya kono. Pengen milih bahagia napa pingin sengsara. Nggih. Mila saking menika jamaah, para bapak, para ibu, nggih, kita menika badhe bahas tentang empat langkah supados kita menika pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Supados kita menika termasuk tiang-tiang ingkang boten zalim dateng diri pribadi. Dados tiang muslim menika kedah menghiasi dirinya, berusaha untuk mendidik dirinya. Maka dalam mendidik diri ini maka ada empat langkah, ya, empat langkah yang disebutkan di dalam kitab Minhajul Muslim. Ya. Langkah ingkang pertama inggih menika ngatah-ngatahaken taubat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam rangka mendidik diri kita supaya mendapatkan kebahagiaan di dunia dan akhirat adalah memperbanyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah paring pangandikan wonten Al-Qur'an surat At-Tahrim ayat 8. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum ayukaffir ankum sayyiatikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtihal anhar. He wong-wong kang padha iman. Niki sing diseru namung tiang-tiang ingkang iman. He wong-wong kang padha iman, tobat sira marang Allah kanthi taubat nasuha. Taubat sing sak murni-murnine taubat. Nggih. Taubat sing sak temen-temene taubat. Muga-muga Allah nutupi kesalahan-kesalahan nira lan nglebokake sira marang swarga kang sak ngisore swarga iku mili kali-kali kang bening. Nggih. Dados kanthi istighfar, ngatah-ngatahaken mertobat dateng Allah, niki Allah badhe ngapunten kesalahan-kesalahan kita lan dadosaken sebab kita dipun lebetaken dhateng swarga. Swarga niku enten sing teng donya ya ana sing teng akhirat. Menika nedahaken kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat kanthi ngatah-ngatahaken taubat. Allah ugi paring pangandikan wonten Al-Qur'an surat An-Nur ayat 31. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Lan tobat sira marang Allah, nggih, he wong-wong kang padha iman, supaya sira kuwi termasuk wong-wong kang bejo. Nggih. Jadi kebegjan, nggih, bejo menika saged kita pikantuki, nggih, kanthi sebab kita mertobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dados tobat niki termasuk mendidik diri kita supaya kita itu mendapatkan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Nggih. Lan Allah Subhanahu wa taala membentangkan pintu taubatnya kepada siapa saja yang mau bertaubat. Nggih. Man taba qabla an tatlu'a asy-syamsu min maghribiha taballahu alaihi. Sing sapa wonge nobat, nggih, mertobat marang Allah sadurunge srengenge tukul saka kulon, mongko Allah bakal nampa taubate. Sebanyak apapun dosa kita, sebanyak apapun kesalahan kita, Nggih. Walaupun sebanyak buih yang ada di lautan, sebanyak pasir yang ada di padang pasir, ketika kita mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah pasti menerima taubat. Nggih. Ini yang pertama. Jadi mendidik diri itu dengan cara bertaubat. Yang kedua, bagaimana kita membawa diri, mendidik diri ini? Yaitu dengan cara muraqabah. Muraqabah. Apa itu muraqabah? Ya. Muraqabah adalah rasa, perasaan, merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita harus senantiasa merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan kita akan menjadi sempurna ketika kita itu sudah merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Terkadang kita itu malah apa ya? Lebih merasa terawasi oleh makhluk-makhluk Allah daripada kita itu merasa diawasi Allah. Ketika kita malam-malam, ya, malam-malam di tempat yang gelap, kemudian kita jalan sendiri, apa yang kita rasakan? Merasa ada yang mengawasi, tapi bukan Allah. Sinten, Bu, kinten-kinten? Setan nggih, kuntilanak, ana pocong, ana gendruwo, ah pokoke werna-werna nggih. Oleh teng Jawa niki jenengane setan niku werna-werna nggih. Nggih. Nah, ini terkadang ketika kita merasa terawasi seperti itu, napa, Bu, Pak, ingkang kita raosaken? Merinding. Mergo napa? Rumangsa enten sing ngawasi, mak prinding ngeten nggih. Nah, mak prinding. Niku perasaan merasa diawasi oleh makhluk Allah. Tapi kenapa kita itu tidak pernah merasa merinding, tidak pernah merasa miris? Nggih. Ketika Allah yang mengawasi, padahal Allah itu yang memiliki azab. Allah Maha Kuasa untuk menghukum. Tapi kenapa kita tidak pernah merasa merinding ya? Padahal Allah Subhanahu wa taala itu mengawasi kita setiap saat. Setiap saat, setiap detik Allah itu mengawasi kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun." Dan siapakah yang lebih baik agamanya daripada yang ikhlas, ya, daripada orang yang ikhlas menyerahkan dirinya kepada Allah, sedang dia pun mengerjakan kebaikan. Tiyang ingkang rumaos dipun awasi Allah niku mesti berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian ia melakukan amal kebaikan. Itu karena merasa diawasi oleh Allah. Tapi kalau tidak pernah merasa diawasi oleh Allah, maka kita jauh dari amal kebaikan. Contoh diawasi lagi. Ya, sepanjang jalan di Temanggung Kota niki adalah jalan yang tertib lalu lintas. Apa yang kita lakukan kalau di jalan tertib lalu lintas? Pasti memakai helm. Pasti berhati-hati tidak melanggar lalu lintas. Kenapa kita lakukan itu? Karena khawatir kita nanti ditir sama sinten? Polisi. Sehingga kita mampu berhati-hati, ngati-hati, sebab nopo? Rumongso enten sing ngawasi sinten? Pak Polisi. Maka kita berhati-hati dalam berlalu lintas. Ketahuilah Allah ngawasi. Ning kok malah kita niku kadang boten ngati-ati dalam menjaga lisan, dalam perbuatan kita tidak pernah hati-hati. Padahal azab Allah lebih pedih daripada sekedar kena tilang. Azab Allah lebih pedih daripada sekedar kena tilang. Tilang paling-paling berapa? 50 ribu cukup nggih, ketika ditilang 50 ribu cukup, tergantung pelanggarannya. Nah, itu pun kita sudah takutnya naudzubillah, tapi kita tidak pernah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang lain, dalam surat Al-Baqarah ayat 235, "Wa'lamu annallaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdzaruh." Dan ketahuilah bahwasanya Allah itu Maha mengetahui apa yang ada di dalam hatimu. Allah Maha mengetahui apa yang ada di dalam hatimu. Ilmu Allah niku lebih canggih daripada CCTV. Kalau CCTV hanya sekedar melihat fisik, oh kayak lewat si A, si B. Nah. Tapi CCTV-nya Allah, ilmunya Allah jauh lebih canggih daripada CCTV-nya manusia. Secanggih-canggihnya CCTV manusia itu tidak akan bisa menembus apa yang kita rasakan, apa yang kita pikirkan. Tapi ilmu Allah niku bisa mengetahui apa yang kita pikirkan, apa yang kita simpan di dalam hati. Canggih mboten? Canggih. Tidak bisa dikalahkan oleh teknologi apapun. Maka apa? Fahdzaruh, takutlah kalian kepada Allah. Karena Allah mengetahui apapun yang kita perbuat. Allah Maha mengetahui apa yang kita lakukan dalam keadaan sendiri ataupun dalam keadaan keramaian, yang mungkin orang lain itu dalam keadaan rame-rame tidak memperhatikan apa yang kita lakukan. Tapi Allah itu Maha mengetahui. Bahkan tidak ada satu daun pun yang jatuh di tengah malam, di tengah hutan, kecuali Allah Subhanahu wa taala mengetahuinya. Maka tumbuhkan dalam hati kita rasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka akan tumbuh rasa takut kita, akan tumbuh sifat kehati-hatian kita karena kita itu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Carane pripun? Dengan berilmu, belajar. Karena tanpa belajar kita tidak akan mengetahui kalau kita itu sedang diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Terkadang kita pun sudah tahu tapi lupa, maka harus sering diingatkan kalau diri kita ini saat ini diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Terkadang ini itu sudah kita ketahui, tapi kalau tidak diingatkan niku supe, lali, karena memang manusia itu panggonane lali lan luput. Nah, lali lan luput. Maka dari itu tumbuhkan itu supaya kita menjadi diri yang apa namanya, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya diri kita menjadi orang yang taat kepada Allah, yaitu dengan muraqabah, merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang tersembunyi dari Allah Subhanahu wa taala. Maka ada sebuah kisah ya, Abdullah bin Dinar berkata, "Aku pernah keluar bersama Umar bin Khattab." Ya. Abdullah bin Dinar keluar dengan Umar bin Khattab. Tiba-tiba ada seorang penggembala lewat, mengembalakan kambing yang sangat banyak. Maka sahabat Umar berkata, "Hai pengembala, banyak sekali kambingmu itu. Jualah kepadaku satu saja." Maka pengembala itu menjawab, "Ini ada yang punya, bukan milik saya. Ini milik juragan saya, bukan milik saya." Maka sahabat Umar mengatakan lagi, "Udah, kambing itu banyak sekali. Kalau kamu jual satu saja, maka tidak akan diketahui. Katakan saja kepada tuanmu itu, ketika nanti ditanya, 'Kemana kambingku?' Dimakan serigala. Cuma satu saja, maka tuanmu tidak akan mengetahuinya." Maka pengembala itu menjawab, "Lalu di mana Allah? Lalu di mana Allah?" Seketika itu sahabat Umar menangis. Karena apa? Saking jujurnya pengembala itu dan ia sudah bisa muraqabah, meyakini bahwasanya Allah sedang mengawasi. Betul, majikannya tidak mengetahui, tapi Allah mengetahui. Maka pada keesokan harinya sahabat Umar mendatangi pengembala kambing, ya, ke majikannya itu, kemudian ia membebaskan pengembala itu dengan membelinya. Ya, dia seorang budak kemudian dibebaskan oleh sahabat Umar. Betapa bahagianya majikannya tersebut memiliki seorang budak yang menjadi pengembala yang ia itu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga apa? Tumbuh kejujuran. Kita juga akan merasakan seperti itu. Bagaimana kita merasa bahagia ketika kita itu memiliki pasangan yang merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka pasangan kita akan jujur. Bagaimana bahagianya kita memiliki seorang anak yang ia kita tanamkan rasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ajarkan, kita tanamkan bahwasanya Allah mengawasi kita dan ia pun takut kepada Allah, pasti kita akan menjadi orang tua yang sangat bahagia. Anak kita jujur, merasa diawasi oleh Allah. Tidak mau untuk menipu, tidak mau untuk melakukan perkara-perkara yang tidak baik karena merasa diawasi oleh Allah. Sangat bahagia kita di dunia ini. Apalagi kelak di akhirat memiliki pasangan yang saleh, memiliki anak yang saleh. Demikian juga ketika kita memiliki sebuah usaha, kemudian kita memiliki karyawan atau tenaga atau pekerja, yang mana pekerja kita, karyawan kita itu memiliki sifat merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Bahagia. Maka kebahagiaan yang seperti ini yang kita cari, yaitu dengan cara menanamkan muraqabah, sifat merasa diawasi pada Allah, mulai dari diri kita pribadi. Ini yang harus kita tanamkan dalam diri kita ketika kita ingin bahagia, jauh dari masalah, karena kita merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, supaya kita itu menjadi orang yang bahagia di dunia dan di akhirat adalah dengan cara senantiasa muhasabah, introspeksi diri. Muhasabah, bahasa matematikanya hitung-hitungan. Kalau di dunia kita berdagang, apa yang kita lakukan? Hitung-hitungan, bathi apa rugi? Bathi apa rugi? Maka kita akan senantiasa menghitung, ya. Maka sesungguhnya seorang muslim beramal dalam kehidupan ini, ya, siang dan malam kita beramal adalah untuk mendapatkan kebahagiaan di kampung akhirat. Muhasabah. Maka amal apa yang telah kita lakukan untuk bekal kita menuju akhirat supaya kita itu bahagia. Dunia ini adalah ladang beramal. Dunia ini adalah ladang beramal. Maka ketika kita banyak beramal, banyak menabung dengan amal soleh, maka pasti kebahagiaan itu akan kita raih. Kesuksesan itu akan kita raih selama kita itu berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman di dalam Al-Qur'an surat Al-Hasyr ayat 18, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun." Hai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, dan setiap diri memperhatikan apa yang telah ia perbuat, atau perhatikanlah apa yang telah kalian perbuat untuk hari esok. Niki naminipun muhasabah, menghitung-hitung apa yang telah kita lakukan untuk hari esok. Ditekankan lagi, wattaqullah, dan bertakwalah kalian kepada Allah. Bertakwalah kalian kepada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kalian kerjakan. Maka menghitung-hitung ini adalah sebuah cara untuk mendidik diri kita. Ya, untuk mendidik diri kita. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertobat saja minimal 100 kali dalam sehari semalam. Padahal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sudah maksum, diampuni oleh Allah dosanya. Kita yang dosanya bertumpuk-tumpuk, ya, bagaimana kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an pernah berkata, hisablah dirimu sebelum amalmu kelak dihisab. Jadi suruh menghitung, menghisab diri kita, menghitung-hitung apa yang telah kita perbuat sebelum kelak kita itu dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ketika datang malam, sahabat Umar itu, ya, beliau memukul-mukul kakinya, memukul-mukul telapak kakinya dengan tongkat. Kemudian ia berkata kepada diri sendiri, apa yang telah kamu lakukan hari ini? Tutui, nggih, ki sikil kowe mau mlaku neng ndi wae. Niki sahabat Umar. Nggih. Ket wungu sare dumugi sak menika, dumugi mangkih kita badhe sare. Sikil kowe melangkah neng ndi wae. Kowe tumindak dosa apa? Kowe wis ngaji, terus mau neng pasar ngopo wae, terus mau neng tanggane ngerumpi apa ora? Nah, kalih dituthuk-tuthuk niku sikile. Niki ingkang dipun tindakaken sahabat Umar. Menika jumbuh kalian ingkang dipun sebat wonten satunggalipun hadis, nggih. Dipun riwayataken dening Imam Tirmizi. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdik adalah orang-orang yang mampu menundukkan dirinya dan beramal untuk bekal setelah mati. Ini adalah orang yang cerdik, orang yang cerdas. Adalah orang yang mampu menundukkan dirinya, menundukkan hawa nafsunya dan beramal untuk bekal kelak setelah mati. Ini orang yang cerdas. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil amaniyah. Ya, dan orang yang lemah adalah orang yang mengikuti hawa nafsunya dan berangan-angan kepada Allah dengan banyak angan-angan. Ya. Terus orang yang lemah itu, ya, orang yang mengikuti hawa nafsunya tapi angen-angene kathah. Ora tau salat ning pengin mlebu swarga. Ora tau sedekah ning kepengin rezekine berkah. Nggih. Niki wong sing lemah ning akeh angen-angene. Kepengin maca Al-Qur'an kanthi fasih, wah nek aku ki jan pengin tenan iso maca Al-Qur'an kanthi fasih, kanthi tartil, ning ora tau sinau. Niku tiyang ingkang lemah. Tiyang ingkang lemah hanya berangan-angan saja. Nggih. Allah ngendika, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Adapun orang-orang yang takut kepada kebesaran Allah dan menahan diri dari keinginan hawa nafsunya, maka sesungguhnya surgalah tempat tinggalnya. Masya Allah. Berarti napa? Muhasabah ini perkara yang sangat penting. Ya, muhasabah ini perkara yang sangat penting. Ya, yang tadinya ibadahnya kurang baik, maka diperbaiki. Ya. Oh, iki kudune nek ge sangu, nek duit 1.000 ge napa, duwe duit 10.000 arep neng Yogya, kira-kira sampe apa ora? Mila sakderengipun cekap napa, tambahi, golek tambahane sik. Wajeng piknik teng Jogja sangune mepet, tambahi. Nggih, maka menika langkung sregep malih anggenipun pados sangu. Dihitung-hitung, dihitung-hitung. Bahkan Abu Talhah radhiyallahu an nalika dipun sibukaken kalian kebone, kalian sawah ladangnya, nggih, ngantos napa, piyambakipun menika ketinggal salat, nggih, menyibukkan diri dengan kebunnya sehingga ia lalai dari salatnya, maka beliau menika mengeluarkan sedekah dari kebunnya itu untuk Allah. Jenengan ketungkul ting sawah panen, nggih, sawah panen nganti napa, ninggal salat utawa terlena, ketungkul mboten salat utawa salat ting akhir salat. Abu Talhah ndak mungkin nggak salat. Dia salat, tapi dia lalai di akhir waktunya, maka beliau mengeluarkan sedekah dari hasil kebunnya. Nek jenengan mengke panen kok njur terlalai dari salatnya, kinten-kinten arek nyedekahke parine pireng bagor nih. Masya Allah. Ya, niku luar biasa. Lajeng wonten kisah melih menika saking Al-Ahnaf bin Qais, bahwasanya beliau mendatangi suatu lampu yang bersumbu. Napa niku lampu yang bersumbu? Saged lilin, saged sentir, nggih, teplok. Kemudian beliau meletakkan jarinya di atasnya hingga merasakan panas api. Lalu beliau berkata, "Hai Hunaif, hai Hunaif, apa yang mendorong dirimu berbuat kala itu?" Niki napa, menunjukkan bahwasanya ada penyesalan atas perbuatannya yang telah ia lakukan yang tidak mendatangkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Digarang nggih, panas. Nah, "Wahai Hunayf, apa sing wis mbok tindakake nggih, apa sing wis mbok perbuat?" Nggih. Niki nedahaken genine donya wae wis panase kaya ngene. Apa meneh genine neraka. Niku cara menghisab nggih. Para ulama-ulama salaf menika nindakaken perkawis ingkang makaten menika nggih. Ingkang terakhir, yang terakhir untuk mendidik diri kita adalah mujahadah. Bersungguh-sungguh, ya. Bersungguh-sungguh di dalam apa? Di dalam melawan musuh. Apa musuh kita? Yaitu hawa nafsu kita sendiri. Mongso adem ngeten niki arep salat ya aras-arasen nggih. Arep salat subuh wudu, Masya Allah. Wanyes waras-arasen, arep tangi mawon. Wah. Nah, maka itu musuh kita. Bahkan sholat zuhur pun airnya terasa dingin, Pak, pada saat ini. Nggih. Wonten ing Jawi menika benter menawi mlebet ngiyup sithik mawon niku sakniki napa kraos asrep. Nggih. Ini adalah tantangan bagi kita. Nggih. Karena apa? Nafsu itu tabiatnya selalu condong kepada keburukan. Menunda-nunda amal ibadah, nggih, sampai ke akhir waktunya, menunda-nunda pekerjaan yang baik sehingga menumpuk. Ini hawa nafsu, ya. Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Yusuf ayat 53, "Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratum bisu." Ya, dan aku tidak membebaskan diriku dari kesalahan karena sesungguhnya nafsu itu selalu menyuruh kepada kejahatan. Nafsu niku mendorong kepada perkara yang tidak baik. Maka ketika ada keinginan terhadap perkara-perkara yang tidak baik, maka itu nafsu. Dan ketahuilah, hawa nafsu itu adalah musuh utama kita yang bisa menghancurkan kita, yang membikin malas, membikin aras-arasen untuk berbuat kebaikan, itu namanya hawa nafsu. Mau bekerja malas, itu hawa nafsu. Ibadah malas, itu hawa nafsu. Maka bermujahadah, bersungguh-sungguh di dalam melawan musuh yang ada di dalam diri kita, yaitu hawa nafsu. Itu musuh terberat. Oke, musuh terberat. Oke. Bahkan Umar bin Khattab radhiyallahu an niku mencaci dirinya sendiri karena ketinggalan sholat asar secara berjamaah. Beliau itu ketinggalan sholat berjamaah, mencaci dirinya. "Ngopo to aku ki kok iso ketinggalan sholat jamaah, sholat asar? Nang ngopo aku ki njur, aku ki sibuk ngopo? Nggih, sibuk ngopo?" Ternyata beliau itu apa? Ada sesuatu yang nopo? Melalaikan, ya, melalaikan. Lagi-lagi nopo? Kebunnya. Kebunnya. Niku melalaikan ia sehingga nopo? Ketinggal sholat asar. Maka beliau mensedekahkan sebidang tanah itu, kebunnya disedekahke mergo nopo? Ketinggal sholat jamaah asar. Nek kita biasa. Nggih, biasa. Salat jamaah niku nek urung iqomah ya gurung menyat, kosek urung iqomah. Nggih, kosek gurung iqomah, nggih. Bahkan harga tanahnya Umar bin Khattab itu mahal, seharga 200.000 dirham. Ya. Niku pun Masya Allah. Nggih. Nah. Niki. Ketika beliau itu ketinggalan sholat asar. Kemudian Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma niku yo nate ketinggalan sholat berjamaah, nggih menika sholat maghrib. Nate Abdullah bin Umar. Niku nate ketinggalan sholat jamaah maghrib, maka beliau menghidupkan malam harinya dengan sholat malam semalam suntuk, saking getunine le ora iso sholat jamaah maghrib. Menawi kita biasa. Ya, biasa. Blas ora duwe getun nek ora iso salat jamaah. Mila wajar nek masjid-masjid wonten ing negari kita niku mung gedhe bangunane, ning isine kothong. Nggih, nek kok teng negara nggih tengen kula mriku nggih. Nek teng liyane mboten kados nggih. Ya, mboten benten nggih. Dados masjide megah, mewah, dibangun bermiliar-miliaran rupiah nggih. Nggih. Le napa ngunggahke proposal rina-rene, le ide circular rina-rene, tekan gone napa sing salat niku paling-paling niku mung segelintir orang saja. Nggih. Ya, maka beruntunglah bagi orang-orang yang bisa sholat jamaah di masjid. Nggih, masjid wis apik, dinggoni ora akeh wong, niku wis masyaallah nggih. Nah, alhamdulillah. Nggih, niki napa? Saking bersungguh-sungguhnya sahabat Umar untuk melawan hawa nafsu sampai mencaci dirinya sendiri ketika ketinggalan sholat berjamaah. Karena apa? Karena ia ingin mendidik dirinya sendiri untuk menjadi orang yang bahagia di dunia dan di akhirat. Semoga kita bisa meneladani ya, para sahabat, para ulama. Kita bisa mengamalkan empat langkah ini untuk meraih kebahagiaan dunia dan akhirat, yaitu dengan cara melatih diri dengan cara bertaubat, yang kedua muraqabah, merasa diawasi oleh Allah, yang ketiga muhasabah, senantiasa introspeksi diri, memperbaiki diri, yang keempat adalah dengan mujahadah, bersungguh-sungguh. Demikian apa yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Walaupun kita ini masih apa namanya terbatas kemampuannya, tapi kita itu senantiasa berusaha menjadi orang-orang yang solih, karena tidak ada manusia yang sempurna, tidak ada manusia yang sempurna kecuali Rasulullah Muhammad SAW. Kita hanya mampu berusaha menjadi orang-orang yang solih dan solihah. Mari kita tutup dengan doa. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka samii'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah, kula akhiri. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.